Oh yeah. Piye carane, Mas? Pencet ndi? Apa ora naiki ya? Kancaku. Ki. Ki. Tekan. Iya tak cetek maning kono lho. Ki S. Wes sih. Ya wes. Jalan mobil. Mobil wis ora. Wis ae jenis siji. Ndi? Ninggal kono. Ninggal loro ta ninggal wet-wet iku lho. Ha iku wet iku. Heeh, ngene kok ngerti ta. Karepmu pokoke siji. Yo. Ndi ra ono. Ndi wis entek kok. Ya wis lah wis ra ono ya wis.